Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana dzikru la yufidu faidatan illa bitalqin. Wa kana lan ana apa dzikru iku ing zikir, ya. Maca kalimat thayyibah la yufidu faidatan, maka orang bakal nemu keutamaan faidah, ya. Illa kejaba iku bitalqin, nganggo talqin. Dadi kalimat la ilaha niku nek teng Qur'ane wala dzikrullahi akbar. Boten enten pedamelan, ya, pekerjaan amaliyah yang akan menjadikan amaliyah itu tadi lebih menjadikan keutamaan bagi yang melakukan zikir, mengamalkan zikir. Mungkin boten enten sebab pekerjaan yang paling besar maknane ngoten niku. Jadi orang bakal nemu keutamaane wong ngamal sakliyane wong maca kalimat la ilaha. Dasar sebab kalimat la ilaha niku kalimat iman. Ngoten iman niku sing dadi bisa menentukan apapun pekerjaan atau amalan kita. Iman. Jadi wong sing ngamal dasare iman nikulah sing bakal keterima. Yen ora didasari iman boten bakal hasil. Sebab apa? Sebab iman kuwi sing bisa dadosaken wong mau amale sekecil apapun bisa manfaati. Sekian banyak amal dari perbuatan syariat kalau tidak didasari iman boten saged maidai, maksudnya ngoten. Niki sing perlu kudu dipahami sebab gurung pada nyambung, ya. Darane pikir murah niku lho. Dadi karepe apa Qur'ane wau wala dzikrullahi akbar. Lan teman-teman zikir maring Allah itu pegawean pekerjaan yang besar. Niku dan iki ya memang niku wau pemahamane orang niku teng agama utawi teng Islam niku memang boten kaya pengetahuan liya. Sehingga bisa jadi orang menguasai agama tapi dia untuk pengetahuan. Ngoten niku. Sebab syariat ditulis, Quran itu kan yang tulis, dibaca bisa. Sehingga dia memiliki akal untuk menghafal bisa. Tapi soal ngandel ini sing dadi masalah. Niku lho. Lagi gambaran sing koyo niku mboten nate kepikir kita. Aja nuti wong liya. Mboten nate kepikir. Malah kadang-kadang Qur'ane niku dilagu-lagu. Ya, maksudnya menarik. Ya. Sing koyo niku wau mboten disadari. Jadi orang memahami di dalam masalah agama itulah sinter jadi pada seseorang yang tidak mampu memenuhi apa yang dimaksud oleh agama. Niku ngoten. Nah, mulane teng mriki menggarisbawahi pengertian la yufidu faidatan illa bitalqin niki delenge kan omongan kaya anggapannya loro. Iya wis nang talqin tete, ya niku sing kula maksud. Dadi omongane dawuh niku dibaca, nek dibaca terjemahannya apa sih niku? Niku sehingga orang tidak terasa sekali. Nah, hal sing koyo niku bisa maedai yang orang nganggo talqin anggar diterjemahkan nganggo bahasa gampang.
Tapi memaknai cara hakiki niku sing kadang-kadang boten. Realitas bukti ya kula kan sering ngomong. Murid yang Hasan Basri namanya Abu Ahmad. Niku kalau alim. Semua ilmu yang di dalam agama itu beliau menguasai. Misalnya begini paham betul. Makanya begitu dia. Wis dadi nek istilah ilmu biar mbak pun hebat. Kayak niku. Tapi ima amale wis dilakoni dimiliki murid akeh, tapi kok orang manfaatnya nih layuf itu malah jadi apes sebab oleh ilmu nih. Niku nak Quran kan enten. Apa rofaita menita khoda ilaha wa delengan ke wong sing oleh tapi amal nurut maring Allah. Nurut maring Allah berarti nglakoni Quran. Ya. Kowe wong mau nuruti hawa. Lah niki terjemahane pripun? Kaya niku lho. Kok sampai dia terjebak? Terus namangake enten wong wis nyandang pangkat wali, waline diprotole. Primen kowe? Ya ora tau kepikir niki sing kula waca. Niki sing zaman sakniki masyaallah. Jadi teng mriki terjemahan la yufidu faidatan illa bitalqin niki ya Allah akbar. Nek kula panjenengan dibaca nganggo baca hakikat, masyaallah. Sedangkan wis talqin ya niku karepe men bisa dadi sebab anak iman. Sebab apa? Iman itu ruh, keyakinan itu dalam hati. Ya, tapi iman kita niku sebatas baru diucapkan. Sehingga banyak orang membaca kalimat la ilaha illallah cara hadis niku wau ya mangqala la ilallah lam bimuqtatuha. Kadang Nabi kalau ta'ala kadzabta ya abdul mata kullu ma la tafal. Masuk aja Nabi ngendikan koyok niki. Niku zaman Rasulullah ngendikan koyok niku ya biyen lagi panjenengan iki meneng sehat. Beliau menyampaikan. Kita sekarang dibaca, itu tertinggal hadisnya dibaca oleh perawi-perawi. Lah niku memuruti ngoten niku ana wong maca lelaka tapi Gusti Allah kadzabta. Jadi zaman waktu niku aja Nabi ngendikan koyok niku berarti kejadian yang saat itu ada pada para sahabat. Orang tahu mikir kayak gue apal hadis itu. Sehingga pengaruhnya betul ayat yang disimpulkan tentang Imam Ghazali. Ilmu tidak menjamin, bukan berarti ilmu tidak perlu. Mulanya itu yang disebut ilmu itu hidayah awal, pitulung sing pertama, sing kedua niku wasat niku bidayah. Awalnya bidayah terus hidayah. Awal ngandel niku bidayah. Tapi barang wis ngandel niki wong oleh bidayah kawitan. Tapi barang wis ngandel perang lakoni suka. Lah ki tengah-tengah ngandel lah kabukti. Ana ngandele kadang-kadang ora, bobote nang tengah-tengah. Lah niki pungkasane wong oleh hidayah inayah. Apa ngandel iman atine ayo tegese gawe Quran. Derane Quran yo ketanggal dina kiri tetap santri ora. Niki sing dipun maksud memaknai kalimat adzikru la yufidu faidatan illa bitalqin. Maksudnya kaya niku ngaji toreko ora diterjemahkan to kaya niku lho. Sedangkan digawe bolak-balik baik diwaca apal turu mesti jadi jaminan tekan ngati. Oh ya niku lho. Ya wis paham orang maida ya boleh wis talqin tapi orang wis talqin nang apa-apa. Nah niku akhirnya ya buru-buru agar tidak ada perubahan. Caranya Imam Ghazali gawe mano inna khasafi hadhihi tariqati bitaklim bal bidzauqi. Gawe Imam Ghazali secara khusus spesifik nang torepot kowe rahasiane kejaba ilmu kowe rasa ruh. Tegese apa? Keyakinan ya kowe.
wal hali, keyakinan yang mewujudkan perbuatan menjadi tingkah laku akwal. Kayak itu. Jadi perbuatan itu tidak pura-pura, tidak dibuat-buat, menjadikan tabiat. Allahu Akbar. Ini kadang-kadang kalau berpikir, ngerasa kena, iya ya. Memerlukan untuk menjadi tingkah laku saja susah. Pikir sih pikir, tapi esi nuruti hawa. Kira-kira gawe pati karena beli ya. Eko berpikir gawe rugi, setengah jaga rugi pirang-pirang wong pikir mantep. Sebab perhitungannya wah ini itu apa sih gunanya? Lebih jauh nanti setelah istighfar meremehkan menjadi istighfar nolak mantik. Ya, nama lagi ponten niku. Jadi nek kejadian-kejadian sing dimuat nang Quran, itu berarti kan kejadian pada saat Rasul masih hidup. Barang wis diwaca mending orane. Nah, untuk meyakini itu kadang-kadang kita boro-boro mulai kayak perasaan anak Quran kita bedawe Allah niku kaya-kaya ngringokno wong pidato kadang-kadang nempleng tapi ning ngrokno artine Quran kadang-kadang kabur niku niki kula. Jadi kula sik ngraosaken belajar napa niku kalimat la ilaha illallah. Dadi ana istilah yo la yufidu faidatan illa bitalqin. Lah niki ada tujuh barang murah. Sehingga kadang-kadang ngerane wong talqin itu apa sih? Lebih jauh ya wis pinter kok. Nah, mulane yen nggo ngandakna wis pinter, kowe ngucap koyo niku bisikan dari dalam. Sing dimaksud pinter-pinter apa? Ngoten niku lho. Ayo nyok ora perlu ketawa. Sing diakoni dening awake wong mau, apane mene wis pinter? Pinter apa? Ngoten lho. Sebab niku dilakoni Imam Ghazali sing loro ilmune syariat dadi hujae. Dadi tujuane wong Islam wong alim yen ana dawuh Imam Ghazali wis dadi rujukan. Berarti wis pinter nemen. Niku baik ngendikan sing kaya niku secara spesifik pengalaman beliau. Oh iya, jebule ora cukup ilmu tok wis pinter ya. Lakoni siji perbuatan bae wong pikir jebule nyonggol dina kurwa tembangan tok. Soale ngerasakan begitu dirasakan Quran wis paham jebule ana sindiran sing Kanjeng Nabi. Pengemot apa mau maqala la ilaha illallah bimukatoha. Baru mau sadar sapa wong maca kalimat la ilaha illallah ora netepi omongane. Netepi omongane ya apa sih ikrar dari orang dia pangeran sikap sebab kejaba Allah. Niku kan ucapane lho arep kaya janji ni awake dhewe oleh ngomong yang ora pangeran liyane lah sikape. La ilaha orang pangeran sing hak disembah sing dituruti illa kejaba Allah iku Allah. Niku kan ikrar. Wong lana pangeran liya wis ana pangeran maning sing go andelok. Niki Imam Ghazali kerasa bener. Jadi andelan kadang-kadang pegawai andelan penting pegawaiane kadang-kadang kehormatan luwih dihormati ketimbang dibenci Allah. Wah, niki makna dari afaraita malik hawa ilaha hawa. Delengan ke wong sing oleh nurut maring Allah nuruti hawa. Lah niku Imam Ghazali terasa sekali. Mulane wau disimpulkan dening Imam Ghazali ora cukup malam bidauqi wal hali kecuali rasane wong ibadah al aslu dzikru wa at-taladudu wal halawa. Sebab roh ngrasa enak. Niki makna la yufidu faidatan bitalqin. Lek kowe nah ya wis rasa sing koyo niku disebut
ngerasa kena dawuh sing koyo niku berusaha iya ya nyawis talqin. Jadi kaya masih mestinya koreksi deh. Orang mantap, mandek nulis tak lakoni kian aja ngomong kayak lah niki sing susah nang kono. Ya, termasuk awake kula riyen dan kedu-kedu rasa karo pengarsa apa niku cerita ya tahun sekitar 65 66 niku jawab apa dikir bolak-balik dikir turut tidak nyambung. Jadi ini turun nyambung jawabin nang jero ning ati kula pun nglampahi saya sudah mengamalkan Pak. Wah, berarti baru kerasa di kompor wis berapa puluh tahun. Niku sih. Nah, kengetan koyo niku gambar dawuh Imam Ghazali kula kerasa bener Imam Ghazali. Bab zikir saya hanya diucapkan jerone langkah. Dari sisi istilah apa waktu ngendikan kali kuno jangan jadi orang rai madep hati mengur kali ngamawonik orang itu kadang-kadang tidak terasa tidak sadar rai netok madep tapi hati ini mengur bahasanya apa pas koyo niku ya jadi rai madep hati mengur niku si teng hadis kesimpulannya bahasanya kanjeng Nabi niku wau ngucap kalimat itu orang netepi jauh orang netepi ucapan. Kowe wong sing lagi zikir kaya niku Allah Taala jawab kadzab tak goro. Lah wis diarani goro sing ngarani Gusti Allah. Niki mboten nate kepikir ning awak kita. Nah niku sing dikarepaken makna al-dzikru la yufidu faidatan illa bitalqin. Lah iki yang generang ayane kemen paham turun karuan bolak-balik ping 50 saumure. Bego bolak-balik terus urung kadang-kadang urung nyambung. Niku lho bahasane karo mulane nang Quran disindir jangan sembarangan. Bab kalimat yang dibaca oleh Allah itu ada dua unsur. Pekerjaan yang dilakukan ucapannya siji tapi nyambut gawe loro ya lisane ya roe ya niku unsur yang pertama wujudnya bikin jahat lisan pekerjaan yang jasa bab metu suara ya niku kecuali kupingnya dewek krungu wong lihat krungu berarti pekerjaannya lisan maca Quran ke amalan cangkem pidato amalan cangkem. Lah dadi yang cangkem tok sing kerja royo ora kerja lah disebut kadzab daya arti. Ya niku. Dadi sing kaya niku boten dikira berkembang. Mungkin sebayang kita diarani dengan kadzab tak. Wah, pimen boleh kaya. Niki sing dipun maksud penjelasan oleh maknani di dalam ilmunya Thariqah. Jadi orang cukup dipun terjemahkan bene sampul letok rakucang bene kulit dia dikacang wujud dari sini urung weruh atau nek menteng tau barang dibuka dipojati ngopong barangnya kacang apa? Lopek. Jadi ngrasakna wong asine ngoyatok ning kulite ya. Durune lang IT-ne. Niku. Dadi niku gambarane koyo niku. Nah, mulane la yufidu faidatan illa bitalqin. Niki maknane masalah bab pikir. Primen men bisa dadi oleh kula panjenengan manfaat utawi maidai talqin wis. Saiki koreksi. Wis talqin wis. Tole maidai beli ning awake apa maneh wong liya ning awake dhewe iki kula sik gambar nang rasakna iya dadi ini ya wis talqin pe urung bisa ngrasa ora maidai ning awake kita primen sih agar awal-awal nika ning
gerbang badhe mlebet ning kula enten urusan alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah wa niku. Ya. Wong sing do iman kowe uripe tenang, tapi imane dibarengi zikir, kowe Quran. Ya. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Eling-eling wong pikir ke uripe tenang. Niki simpel. Gambaran cara awal wong sing iman niku pan uripe tenang. Dan ini yang memang ora tenang-tenang. Nah, mulane wae putune bila ilmi bita'lim ngaji. Wis diwaca bisa tenang ki sing salah banget iki. Kaya niku, ya mau sing salah Qur'ane ora mungkin. Kudune berpikirnya ngoten. Aja terus diputusi dewek lah berarti kutane bodoh, ngawur maning ya. Tak lakoni aja kok. Wis talkin aja kok. Bisa. Lah nek kan bolak-balik ngomong. Aja ngomong wis talkin pada baik berarti tutur salah Quran. Ya niku lho. Nah, nek proses zikir bisa dari niku lah kudu ditalin. Kejaba kue oleh kanggo ilmu diamalna ajak apa ucare guru kaya niku lorone siki niku bener oleh ngamal. Nomor 3 ikhlas. Perkara 3 sing dadi tatmainul qulub. Niki yen perkara 3 durung kumpul dilakoni mboten hasil. Bisa jadi mau menjadi kadzab kaya ahli. Yang wis mau dikadzab tak wis. Saiki sampean goro kon ngomong apa? Brupus. Kira-kira sing ngomong kaya apa yang duwe urusan karo wong ki durusi maneh wong ki beli. Nung tepi-tepi apa ngandel beli. Yang sing ora ngandel wong, sing ana wong liya bukan ngandel tak bodoh. Ini lah sing karo bisa kan boleh dipengenan siapa? Ayo. Ya nyong bodoh wong oh iya ki ngerti watak nyong terus luru wong maneh ndak kena dibodohi. Primer bisa, tapi karena Allah kan luru pangeran siapa? Karena ini ku berpikir cara nampar itu. Ya Gusti Allah wis menikadap. Telepan reuni ngendi? Ayo. Len pola tangga setan hasil niki. Mulane hal sing koyo niku kula ngomong mboten ngawur. Jamane Kanjeng Nabi ana kok sing kaya mulane ana surah Musalimat wal Adab. Wong anane diarani al-adab gelare. Goro berarti jamane Kanjeng Nabi yang sana wong sing koyo niku. Koyo niku. Nah, adab dadi mulane digelar al-musailam al-kadab. Wong Islam sing tukang goro. Berbahaya nih kok. Jadi corona itu betul pegawai remeh. Berbahaya. Sampai Rasulullah saking oleh mati-mati tidak termasuk kategori wong munafik. Wah. Niki mulane awale wong nang zikir tingkat makom zikir wis ditalkin oleh tembus maring sir ngrasa. Lah kok nggo memperjuangkan la ilaha sing ditandur mlebu ning sir mulane waktu dikir panjenengan sudah tekan apa no sing talkin mana mesti murside rasakan di dalam hati terus mesti koyo niku sampai kepada hati yang paling dalam lubuk niku karepe sir lubuk hati niku bahasa Indonesia. Cara ilmu yang tarekat niku lagi disebut sir wa fisri anak. Nang jero sir itulah Allah. Maksudnya keyakinane itu ana kono jago ora. Niku dadi meyakini maring sifat zate wujude Allah niku bentuk nang sir. Sing jare dawuh Gusti Allah disebut sir. Ya al-insanu sirri wa ana sirruhu. Oh ya niku menungsa rahasia Allah lah. Allah itu rahasia manusia. Sebab mau
wong sing zikir sebab dene oleh wis ditalkin, zikir ismu dzati dilakoni nang sir. Lah ketika zikir bisa, tapi ketika dia lepas dari zikir setan masuk. Mulanya aja mandek. Mulanya memerlukan mujahadah riyadhah, terus berjuang sebab setan ketika orang berhenti lupa pada Allah, setan masuk. Ya boleh. Boleh aja ngomongnya wis riyadhah aja ngomong apa mana belum tahu riyadhah. Tiga wis riyadhah aja ngomong kayak aja ngomong wis tak lakoni aja. Niki ilmune wong lalen mesti setan dulu. Ngingem kapan ya wong kekalen berane primasi. Dadi setan niku hadis sing nuduna ilmu kaya niku aja napi. Dadi setan pengen ngancurna manusia carane dengan segala cara supaya hancur. Mulane oleh ngancuraken dua strategi ayat mulane siji bentuk sing dirusak wae bentuk amalan yang fisik. Mulane makom nang ilmu tarekat tingkat oleh iman niku oleh makrifat nang tingkat syariat. Nah, hawa nafsune setan ngancurna anak putu Adam nang tingkat wong sing kaya niki wong sing nang alamul mulki roe berpandangan hanya yang masuk pada akal. Sebab apa? Wilayah ini ku wong makom syariat. Jadi ora cocok akal. Durung mlebu unsur ning ati dudu. Jadi pertimbangan apa? Nah niku sehingga ibadahnya nurutin akal. Sedangkan akal mutlak. Nafsu yang didominasi hawane oleh amarah. Nah, ini wow, setelah dipahami zikir merupakan kunci daripada seorang yang melakukan amalia supaya benar-benar dipahami. Nah, tanda petik lainnya mustahil ya. Niki bagi wong sing wis pada talqin kudu berpikir dan ini maju. Robae kapan? Nah, niki sing disebut penjelasannya kitab ini kitab usul ngutip saking kitab-kitab dawuh Gusti Allah teng penganggite mu'alifat ulama-ulama kaya Kanjeng Syekh Imam Ghazali. Lan liyane niku sebab oleh kepengin dadi wong sing bener lelakone. Nah, mohon Qala Sayyidi Syabul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu i'lam ya waladi. Kanjeng Syekh ngendikane Qaddasallahu muga-muga bersihake sapa Allah sirruhu ing sirr rahasiane ya. I'lam wa ya waladi anak isun wa faqanallah. Muga-muga paring pitulung maring kita Allah sapa Allah Ta'ala bakamul wa iya kalam maring sirah wal muslimin halan ing wong Islam. Dari dawuh Kanjeng Syekh, hei anak insun ning murid niku ngundang ya waladi. Ya, itu walad dalam arti nasyab, murid juga disebut anak ruhani. Ya, niku. Jadi roe ya enten nasyabe. Kita maring Rasul niku silsilahe. Nah. Wa iyyaka lan maring sira wal muslimin lan ing pira-pira wong Islam. Amin. Muga-muga mijabahi sapa Allah maring kita. Usika wis wasiat sapa ingsun maring sira bitaqwa Allah dawuh dia maring Allah wa taati lan taat. Kanjeng Syekh wasiat supaya kita pesane kon takwa. Ya. Lan nurut maring Allah, maring mita berarti murid-murid Kanjeng Syekh kita. Jadi dawuh sing kaya niki maring para murid supaya kon takwa ya. Terus wa taati lan taat. Wa lazumi syar'i ya.
lan gandulan cekelan ya maring syarat wa haitu hududi lan jaga maring pira-pira aturan-aturane syariat. Nah niki sing kadang-kadang kula mikir apa kula gontakwa pesene wis koyo niku gontakan terus gandulan maring Quran lan hadis ya apa sing dijanjekna Allah lan Rasul wis cepet. Nah kira-kira primen ya dadi koyo niku lho maksudnya. Wa kana berasapa sira ya waladi ana sira bapak Allah lan mukmin barake kula mari kita Allah ta'ala wa iya kana sira wal muslimin wal Islam anna tariqatana insya Allah tariqat kita iku di mabniyatul qawidin bangun ala kitab ing atase kitab Quran wa sunnatil hadis. Jadi tariqat kita niku dasare apa? Quran karo hadis. Kaya niku dudu apa? Jadi tarekat kita apapun yang awit bicara mursyid, bicara masalah talqin itu Quran ada. Dasar Quran. Dudu karepe maring mursyid, dudu karepe kanjeng Nabi Gusti Allah sing perintah. Ngoten niku. Jadi kita buat sunati wal usul lan iman lan asal dasarnya tarekat qadiriyah niku 515. Nah, jadi sing dadi pondasine tarekat kita. Ya sawise mau dasare tarekat kita adalah Quran hadis. Ya, lan lakune para sahabat. Nah, terus didasari perkara 5 napa ulul himmah tinggi cita-cita dhuwur cita-citane sing dhuwur ya cita-cita dhuwur niku wae urip sing entuk kebahagiaan dunia akhirat yang secara ridhonya Allah. Ayo niku cita-cita sing dhuwur di cara wong dadi kulit aja kulit terus pemborong kayak apa tapi jujur pemborongan yang jujur bisa wong dadi kulit ora jujur angel wis ya jadi tak pikir-pikir wong berbuat yang semacam itu bukan orang-orang yang kadang tak pikir dia ya akhirnya si korupsi pejabat kulit korupsi iku lha niki kadang-kadang kalau iya ya setan pinter teman ya niku dadi sing koyo niku wae ndadosaken wujude ilmu sing nemokna nuduna ilmu yen ora dasar ilmu yang akune bener tok ya sakniki kita tak pikir-pikir koyo niku ya wa fidul hurmati lan menjaga kehormatan. Nah kehormatan dijaga wajib. Kayak itu berarti kehormatan dirinya, kehormatan gurunya harus. Jadi hifdzul hormat itu kepada siapa? Sesama umat Islam menjaga kehormatan. Ya. Wa husnul hikmati apik khidmate ngladeni maring awake lan ngladeni maring wong liya. Nah, jadi khidmat cara kita ning awake ngladeni awake kita. Iya. Ngladeni awake kita sing apik sing dipeni apik kok. Ayo kowe. Tegese sing memberikan suatu manfaat. Ya. Terus maring guru niku dijaga. Wa nufudul hurma asmati. Jadi lan wong-wong sing dipun sebat niku wong rencana tawa keinginan yang mulia wa taqdimul nikmati lan ngagungaken kenikmatan gede syukure. Jadi orang yang ngagungaken nikmat kuwi wong ahli syukur. Seorang yang zikir itu suka kepada syukur.
Mulane al-dzikru sama saja, wadkuruni wala takfurun waskuruli wadkuruni adkurkum. Kon pada zikir maring ingsun Allah arep eling maring sira. Quran waskuruli wala takfurun. Ayat Quran bergandengan. Zikir maring Allah zikir maring kita. Yang kita macane kalimat thayyibah, nuruti perintah karane wong zikir. Dari segi lahir hakikate wong zikir ati. Nah, mulane yen wis kaya niku waskuruli. Syukur sebab wis zikir dadi wong dadi tukang syukur. Tahu diri. Kaya niku. Wala takfurun. Mulane rumuse engko wis wong zikir biasa tahu dadi wong biasa iki namine al-dzakir. Angger wis biasa wong dadi tukang syukur namine wong sing syakir. Mongko dadi niku wong ahli syukur mongko syakir wong kapan wis kaya ora kerasa apa-apane buru-buru enak. Kaya niku la in syakartum la azidannakum. Dadi tambah wong tukang syukur beli kerasa. Kaya niku lho. Niku gambarane kaya niku. Jadi mulane wong syukur niki masyaallah rahasiane hebat. Mulane bagi ajaran tarekat Qadiriyah wa ta'dhimun nikmat niku seneng. Ya. Mulane bersyukur maring Allah niku bersyukur kepada sesama manusia niku merupakan kehidupan bagi seorang ikhwan utawi tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah. Mila untuk merubah hal-hal apa yang menjadi pesan Sultanul Aulia kepada kita, ya, kuncine niku dikire supaya berhasil. Ya, engkau jadi orang yang terhormat. Jadi masih dimaksud hibdul hormati, maka dia orang menjadikan al-karim, orang yang dimuliakan oleh Allah, bukan oleh orang lain. Ya, sebab apa? Kemuliaan itu milik Allah. Mulane selalu kita berpihak kepada Allah apapun yang kita lakukan. Jadi si koyok niku bolak-balik oleh zikir mau selalu koreksi primer ya zikir kita. Kulo kan sering ngomong setiap kaitan masalah niki pasti gambarannya wong zikir tak wae contoh. Ketika berzikir ilmune fayadribul jalalati bi quwwati nafsi. Niki kan setiap pulang ngomong mesti nyambung sebab apa menyangkut praktek. Wong zikir ketika pikir jalan ikut dipukulaken. Fayadribul jalalati mukulaken kalimat jalalah bi quwwati nafsi sekuat jiwa. Jadi si dimaksud bi quwwati nafsi niku jiwane ngrasakaken. Jadi orang berkuatin nafsu itu seorang prioritas loh, tutup volume meneh. Tapi jiwanya, waya berikul jalalati mukulakan kalimat jalalati kuatin nafsi sekuat jiwa. Ya wis koyo niku al-mahbusi sehingga ngerasakan dikire ketika baca la itu mengalir ila swedel kol nganti ning teleng ati. Dadi niku prakteke lah niki kan roh bagian ning sore mudul aja mutek berarti blas. Niku faidul jalalati bi kuwati nafsi ngoten. Awale waktu lah roh ngerasaken ngoten. La ilaha dengan berarti bagian badan yang sebelah kanan ngerasaken ilaha. Ketika ilmu rasakna roh sebelah kiri, berarti ketika dadane goyang, kepalane goyang, niku roh sebelah kanan rasakna. Ngoten niku. Ketika lah sampai kepada otak berarti wilayah yang nafas, ya otak, niku seluruh rasakna. Sampai kepada akal kanan kiri kerasa, geser-geser kaya niku. Lah, kerasa. Niki sing dimat makbus bi kuwati nafsi. Lah niku ini pragat illallah maksude ila swadal qalb. Swadak niku teleng. Lah niku illallah lah niki teleng
Allah aja mana. Kalau setiap nerang bolak-balik koyo ini. Sebabnya apa? Kuncinya mau niku. Jadi untuk mencapai makom ingin itu menurut akal susah. Kadang-kadang dilawani gorobe maksa orang recep. Padahal orang saya itu bareng ngomong digawe jujur mana bisa digawe gorobe ora bisa. Lu ditang. Lah niku rumusnya kaya kowe. Sampai diwali. Niku jadi nek kula panjenengan wis kesleo kaya niku atine wis aja ngarep-arep wong kepengin enak urip. Dilawan nganti macam-macam usahane ora lakon. Malah diuber-uber terus. Niku. Nah, mulane wau ila swadal qalb. Nanti tekan teleng ngati. Yen wis koyo niku wau ngasilaken dikire mengko 1 kali 2 kali 3 terus nanti kerasa hatta yata'atsaru koyo niku niki dadi koyo niku sebab Qur'ane koyo niku dadi boten ngau dadi proses kudu talqin ketika talqin oleh zikir carane dituduna gurune sawise dilakoni bener niku dasare Quran hatta ta'asaro hingga labeti biharoroti panas. Koyo niku memang. Mengko anggere wis dadi kelakuan ora panas biasa. Koyo niku. Dadi wis ora obang, rasane wis dadi kelakuan. Sehingga nanti bukan sedang pikir tok. Lagi nongoni tahu ya roe dikir. Koyo niku sebab apa? Wonge wis kenang labete niku dadi kelakuan tingkah laku. Lah kowe kok harus koyo kowe kecepretan sing ilmune Kanjeng Nabi. Koyo niku. Dadi ora tau konsep perwuru metu dhewek omongan sebab apa? Sebab kecepretan mubasate minuri miskati nubuat. Dadi nek kecepretan wis ana SK-ne sing murside diikat nganti tekan Kanjeng Nabi. Kira-kira kaya niku ngandel mboten kula. Kapan ngandel diyakini? Kita itu dikir kalimatnya simpel kula lho, tapi enten kaitan SK-nya itu dari Kanjeng Nabi. Lho niku lho. Jadi syukur kan apal kabeh to lho wiridan tapi ora ka SK. Yen wong dikir kudu syarate wau sehun sahih makdunun. Lah niki SK gurune kudu sing sahih tur entuk izin. Lho niku. Lah kayak presiden. Penguasa daripada negara itu presiden. Tapi lurah niku lugune hakikat sing ngangkat presiden. Mung lewat aturan undang-undang nanti kalau diangkat dipilih jadi SK yang buat Bupati ketika bisa ngangkat kayak gue sebab anak SK jadi Bupati sing ngangkat siapa tanda tangan Gubernur terus lah gue ujung-ujung bisa orang presiden lah kemana presiden diangkat sebab denera berarti sing kuasa rakyat. Boleh nanya harus jadi presiden, jangan awak musuhin rakyat aja. Bang Piting siji dadi sebabnya jadi presiden, barang jadi presiden, barang jadi lurah, rakyat dilawan. Wah, niku sing pada hawane koyo niku. Jadi kita itu kalau hidup berotak dengan dasar yang jernih, betul susah. Oh iya. Sehingga ketika kalau gambarkan hakikat SK presiden mau teh kayak ibarat SK-nya mari presiden menurungi sor tepat hakikat itu yang penguasa tertinggi lah presiden sing ngumpuli sing angkat rakyat ayo niku gambarane koyo niku dadi nek kula panjenengan cara men bisa dadi sebab oleh dikir dianggap sithik bener. Wow, kata ya ta'akaro biharoti ya wis rasane panas ana. Jami'a
badani sekabehane awak. Oh, jadi termasuk sikile melu panas. Koyo itu sampai panas. Ya isu yahtariku jami'i ajzaihi jasadihi. Tinggal nanti sampai seluruh jasad labete wong dikir kena. Nah, oleh sehingga sampai panas dari sebab mau ngerusak mari barang ndang-ndang mari sing rusak. Panas niku ibaratnya kaya ngopo. Jadi roh-roh sing nang jero ana penyakite niku lah panas sebagai obat. Jadi si panas rohe. Jadi kula kan sering ngomong, zikir itu terapi roh. Oh ya niku ada istilah nang dokter meni terapi dulu. Terapi biasanya wong sing nang rematik di terapi panas. Namanya apa? Listrik. Puter panas. Sing panas apa nih? Otot-otot. Dagingnya. Iya, Oh. berarti si panas jasate. Oh ya niku. Lah roh ya. Mulane niku dibalik nek kita terapi yang diterapi roh. Berarti segala aktivitas apapun itu sebab roh. Mulane sing diterapi buru jasate sing kira. Yo niku. Mulane niku nyentrik yang memahami ilmu tarekat. Hebat. Jadi nek kula kengeten apa ana digumuni dening Amerika, dokter profesor ahli. Ketika mendengar bahwa Indonesia menyembuhkan narkoba, dokter Amerika pidato, belum ada obatnya. Suryanaya memberikan, memproklamirkan ada la ilallah gegeh nang Amerika. Niku mulane panjenengan kudu gede sakitike pengetahuane nang tarekat aja ketinggalan. Monggo berpikire ora ala wong munafik. Berpikire ala Quran. Ya iku. Berpikire sampean wong tarekat sing model kaya wong kafir ya susah. Jadi ala Quran itu berpikir apa sih kira-kira? Jadi orang zikir nang Quran wong zikir innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya niku getaran bisane sing ngomong la ilaha illallah sing ana getarane ati rasa Qur'ane koyo niku wa idza tuliyat alaihim zadatum imana wa idza tulit alaihim ayatuhu zadatum imana angger diwacana Quran wa imane tambah lha wong diwacana Quran iki ora tambah iman wis ikut priki niku dadi niku ketika zikir rasanya mau zikir orang sebatas mencapai aktif. Jadi bilangannya wang sehingga ketika semacam itu menjadikan jami aja ini fasidati bagian dari jasad yang terkena fasidat rusak. Ya, itu nanti menjadikan wayatanawwaru ma fil badani min ajais sholihat. Ejus bagian yang awak sing rusak kena labet yang pikir maka jadi baik. Mulane kula nate pisane apa mone obat narkoba mone pikir ketemu oh iya jebule iki. Jadi ketika orang berpikir macam itu dari dalam pembakaran apa itu terapinya. Nah bagian-bagian tubuh iki sawang sakojur genang rabete ya ta'ala rabete wong pikir itu terkena rasanya roh dari kalimat ismu kalimat jahat lha iku yo bakar kok niku sing jenenge ilmu sinar untuk membakar wong kena penyakit ginjal niku ilmune sing Quran ya ora usah operasi tapi begitu juga ilmu niku berdasarnya sing Quran. Ngawak aja ngawak. Pada orang ngerti Quran tapi pentol mapune. Jadi asal usulnya sing Quran kabeh. Kaya niku. Langkah orang Jepun mung dikarang mun ini sing nemu nyong kaya kowe. Niku.
direkayasa. Sejak ngomong orang bodoh ya mantuk-mantuk. Ya niku mulane nek kula panjenengan belajar niku aja setengah-setengah. Monggo paham termasuk ilmu kecuali lahiriah ruhani niku lak karepe ngoten. Jadi kesimpulan waktu oleh kula panjenengan pikir kuncine men bisa jadi sebab maidai nang dikir wow sidki bener ya wong sidki wong sikula tenan. Mugi-mugi Allah barangkali amin. Wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.